Panas, kuburku panas, kuburku geni, panas. Panas kaki, aku tulungi, panas. Selamat malam. Kak awak, aku ning isor iki lho jatuh. Awak goblok. Aku ning isor jatuh awak. Das mau buak-buak. Ada. Lu tuh calon ning gurimu iki lho. Awak. Nah, iki apa ning gurimu iki lho. Lah. Udah cekewe ngae. Ora usah balik ning kubur. Panas. Iya. Ayo minggat. Minggat ae. Iya. Pak tipu. Iya dong.
Dilesep. Dilesep. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepi ya, Col? Sepi. Oh iya, rame nang ngene sepi. Ora disauri. Ora apa-apa. Sing penting gambyak wis ngibur masyarakat Beruju. Iya, piye? Iya no. Wah, rame delok. Lagi kisah Beruju meneh ya, Dek. Iya, Mas. Wis suwi, Mas. Iki acarane apa, Mas Muncul? Acarane ono walimatul hitan sunatan, Dek.
sing sunat mah berumpak gajah kok ngarep kono lho. Walah, wah bote piye. Kok ngarep teko panggung kene. Ora apa-apa Mas, iku wis wajibane awake dhewe ngono ditungakno Mas. Dongakno. Heeh. Oke, tak dongakne muga-muga sing sunat ya engkel-engkel waras. Bisa balik nang bangku pawulangan neh. Amin Allahumma amin. Ya lu merek sing duwe gawe. Sabubare nimbali Wahyu Manggala rezekine ora lokane tangan saya kebat. Amin Allahumma. Amin. Sehat kabeh amin Allahumma. Amin. Selamat nanggap, selamat yang ditanggap amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah kompake cah. Dek, iki ngerti ora Wahyu Manggala iki wah ketoprak ndi Dek? Ketoprak sapa manami nae ku kondangan apa piye? Arene metu wani. Ketoprak Wahyu Manggala ketoprak sapa? Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Miatari. Wah, ketoprak sapa? Ketoprak Bapak Mogol. Wah, ayo kok aku ngene Dik. Yo, perubahane iki Dik. Perubahan nih Mas. Ya perubahan lambune wakil saiki. Yo ketoprak mengikuti zaman Mas. Modern merang ini Bapak Ayu Mas. Ngono piye? Iya. Wah, ben payu piye carane? Payu carane telepon nomere. Nomere sapa? Nomere ketoprak Wahyu Manggala. Piro nomere? Gobloke, kita ngocone dungono Mas. Gagenan. 081 228 128. Benar iki. 1 9. Iku Dek. Iya Mas langsung ditelepon. Ketoprak dipanjeri teko dhewe. Ngono. Iya. Wah, oke. Ning kurang gambiak Dek. Kurang gawe piye? Komplek kudune langsung diweki DJ. Rene, pocong. Kaget aku. Sentimbalan.